Wis gek langsung dar wae rasane tak. Niate iki wong nang kene iki wong Patra Pilasa kangen-kangenan kok. Heeh, ora ana pangan ya wis ora apa-apa ning nek ana nek gek dirapi. Cek Mas aku kangen ya. Sak ora-orane iki mantan. Ya, sing penting sehat. Tunggal dene iki bapakne wis mati kok ora melu mati. Kowe ra anut anake kakangku si Rusmadi. Oh, dari hati. Senengane lho. Jangan. Omong aja celemongan. Piye Mas saiki piye? Ana undak-undakane ora? Ana peningkatan apa Oh, peningkatane nek Pakde wonten apa? lalen. Wah. Wis ora apa-apa, heeh. Faktor U. Usia. Udut. Oh. Kowe iki ngger ora ana ngenehi rokok lali. Ora. Heeh. Nek ana ketemu wong edane nek ngekeki rokok dieling-eling Juk bali ndono meneh. ora digolek arep didusi. Engko dadak kurang gawean ngedusi wong edan kene adus dhewe arang-areng. Mas ya. Wis gek cerita apa? Ora. Kulon Praga iki tenan beda karo wetan kok, Mas. Batese Kali Praga iki wis mbuh dilalaki ya ora apa-apa ning kudune iso ning ndi-ndi iki iso kepenak dirasa. Ah, wong piyai kene iki nek dipun etang saestunipun gati ing budaya. Nah, Weh, iki. lah aku iki ket biyen kok kowe gek ngerti saiki kuwi. Lah lek nanggap aku ya lagi saiki. Nek wingi ditangkap aku ya matur ngono. Ya. Ora Mas itu memang Kulon Progo iki dari dulu itu memperhatikan dengan budaya ngono lho Pak D. Lah kowe ora tau ngandani aku kok mau menyang ya ora ngandani kok ya aja salahke aku. Ya ora salah. Ming kurang bener. Ning salahe ora. Ya. Wih, seneng iki bengi iki Ora seneng. Iki ana tamu saka Polsek mboten to, Pak? Ana. Pak Kapolsek. Niku napa nggih nganune pangkate? Pak, nek ngantemi wong tuwa niku hukume pinten, Pak? Ya sampean jak rebukan angel banget kok. 351 kuwi penganiayaan. Takon kae lho, kaya bekas polisi. Wah, alah, iya bekas polisi. Oh. Lah apa bayare kurang dadi polisi kok yo isih dadi dalang iki. Gawean sing gawean tetap kuwi dalang, polisi iki samben. Oh. Ora pati gagas sik. Serundeng ki rasa kok kandhani wong kuwi iki ya bekas biyen ki bekas rumatanku kok. Biyen. Kowe aja mirang-mirangke Pak D kowe. Tenan. So Nek tak urusane karo Pak D kuwi tenan. Piye to? Pak D sing ning kono kuwi iki wis seminggu kecekel. Wis ngono rampung. Leren ya paling 2 minggu ki resik ngono kae. Engko bar kuwi ya mlebu meneh. Ya sik ngruwat kono kuwi sing kerawat. Aku ora dicekel aku mara dhewe kok aku. Aku kok ora dicekel aku muni ngono. Mbok dicekel ame nyekel kowe pira wene ta wong ora tau digagas ya. Ora, wong tenan kok sing jenenge Pak Demo iki disayangi karo Kapolres Sleman ki sayangi jaman semono. Kapolres Sleman. Iya, Pak. Aku nyopet konangane ora disel to. Pak D iki kono. Amarga mbiyen ki nek deman ha iki ora sah disel nek nggo anjing pelacak wangun ngono. K19. Aku melu grup K19. Apa iki K19? Ya suwe. Ya ora sanesu. Kowe gelem pon, Deng? Nimbang dadi dagelan kowe dadi anjing pelacak wae, Pak. Ana pangkate nggih. Enten anjing pelacak iki ana pangkate. Ana pangkate? Ana. Oh. Wah, jebemblek ning ngisor buntut. Kayak pangkate. Ya ora, niku pangkat tituler kok njur pangkat kok jebemblek. Kowe anjing pelacak iki saiki digelangi lho. Digelangi napa? Buntute iki digelangi. Ora mek kuwi sing jenenge tahanane digelangi ki wetenge malah putih gelang. Wong kecrek kok.
Apa nek njur gelangi marai bangga ngono apa? Oh, sampean ya arep nyilakake wong tuwa. Jan ya. Niki acarane napa to? Yu Cangil. Iki ngerti nek dalange dagelan sinden-sinden iki hidupnya di bawah kemiskinan. Oh ki mesake dalange kok ora payu sinden. Njur ditanggap. Oh. Dadi wong kuwi di bawah garis kemiskinan. Nah aku ora. Oh kowe beda. Aku ora di bawah garis kemiskinan. Kowe di bawah apa? Aku pas neng garise kuwi yo. Padha wae. Padha le. Jo nyebalekke yoga-yoga nom ki luar biasa lho. Wo. Hidup yoga. Keplok kae, sok demung kae we kae penguasa Kulon Progo. Sapa to kae? Wah, sok demung kae. Sapa jenenge? We, tekonono dhewe kon ngundang dene apa piye? Diundang dene. Ora. Iki Kae lho, liyane iki weh biasane yoga ki mung alusan. Kae nganggo keris gading gleleng ra karu-karuan. Oh, Dek. Kae kae ki yo dalang, Penguasa Kulon Progo. dalang ning ra tau payu kae. Kae payune mung danake tok. Wah nek danake gembelo ora haru-haruan kae. Kae Nek awur kancane ya pucet, Den. pengusaha Kulon Progo. Oh penguasa. Oh, ketok. Ketoke piye? Rupane kok besengek ngono ki wis goblek. Dicokot alot. Kuwi kanca-kancaku de cah nom-nom saiki luar biasa Kulon Progo iki. Saiki salut karo beliaunya. Beliaunya nyatane sik mengrekrut anak-anak muda yang sekarang mau ndelok suwet gelar sore tekan iki mau sigra. Iki ya dalam rangka pembinaan bocah-bocah. Pembinaan bocah-bocah. Oh, pembinaan bocah-bocah. Oh. Iki nek bocah kongane bocah ki ngenteki kempongan piro harepan? Dek iki tak dikaruhke karo dinas sosial lan Bang Rono. Tak binane dhewe wae aku. Kaya ora ngerti seni budaya nggih. Oh iki mek dibina supaya ngerti. Cacah iki rak emone mung klaran ning dalan-dalan iku. Ora ngawur wae iki akademisi ngawur wae. Akademisi apa? Ya coba kae. Kaya mung uwuh-uwuh kuwi doan iki asline iki. Mung pacakane wae do SSN. Sarjana seni nyet-nyet mijeti ngono. Ameng gelare SSN iki ada pucet doan kok. Ora ning ya aku ndelok gelar iki mau sore tak rungokke ya. Wis beda karo jaman aku ketemu karo sinergi kuwi antarane dalang yoga sinden lho sindene wah Jiro Lupatmo nemtu. Wah iki ponak aku melu. Iki tuane kang ono ponakan iki yo kowe umur pira? Sing pojokan kuwi wis sepuh yo ponakanmu ki yo sampean umure pira, Dik? Aku rasa omong. Takonono ngundang aku sapa? Takonono. Bu, jenengan nek ngundang niki Lek. Matane iki ora. Ya berarti tua tenan. Aku yang berarti tua tenan. Berarti Deoto kuwi laire bareng karo berdirinya kerajaan Singosari. Lah kuwi wong tua wong ngundang kowe elek kok. Takonono to, itu aku lho. Sing ngomong ki Raja Singa ngomong. Tak jelokis kok kene. Gayenge ngeten iki nggih. Nek kanca-kanca sing padha nom-nom niku Ya diberkahi Mas iki nganu. Ayo lo tanpa rupa iki gawe sesuk to. Sampeyan tembunge mbok sing lumrah wae. piye. Lah kok wong kok ala tanpa rupa dengkul apa piye? Ya ana rupane wong ganteng-ganteng ngene jenenge aja sia-sia lho. Ya yoga iki ganteng-ganteng. Aku ya maune ganteng, teko mau ganteng. Ning bareng tekan kono dirayahi ibu-ibu pawon kae lho ning pojokan. Juak foto dulang-ulang wah ambune brambang bawang komplit. Wah dikempit-kempit wah iki ibu-ibu ambune bubu pawon nah ngono lho. Ya kowe nek ibu-ibu mambu bumbu pawon ki lumrah. Nek kowe nek mambune telek pitik mah rekoso kowe. Ayo karang kowe masake ku kanca-kanca iki dulur-dulur iki anak-anakku ki Luar kabeh. biasa. Tepuk tangan untuk ibu-ibu semuanya sing neng pawon luar biasa elok tenan mau wis. Mangsak bareng mangsak ngerti aku tuh dirayah aku jan. Padake ingkung diewer-ewer ngalor ngidul.
Tenan niku kula apa jarikan lho bubar kabeh dadi salin meneh. Oh nek kuwi pancen ora bener lho jarikan. Niki wah jan niki remen pinten taun nggih mboten pinanggih. Wis embuh. Nganu. Pokoke saurunge kopet kae lho. Nesu nek iki. Ya. Nek iki lucu nek. Kaya nesu. Lucu iki, lucu iki. Covid. Dadi otopet. Aku nek bayange jur muni kopet. Aku saking mangkele kok. Enten apa? Lelara mateni wong akeh kok jenenge apik Covid kopet ngono wae. Oh leres. Iya. Mergo saka mangkel. Mangkel. Akumulasi mergo mangkel dunia lho ora mek kene tok. Donya sak donya kuwi dhewe. Untung kowe isih diparingi kowe. Lho, nek ora kesusu nek ajeng bidarien monggo kula. Sing kae kok nek. Oh, nek kula ora. Aku nek karo sampean ora wani kok Mas ora wani wong kowe iki ala tanpa rupa. Ala tanpa rupa meneh. Ala kok tanpa padake. Ning apik omong iki ala tanpa rupa ning kowe iki wah seniorku ngono. Ora kok ya ora urung ala tanpa rupa sampean ki ya kopet ngono. Kok ndak arep muni ngono meneh tak siji ora. Karang kuwi ya mung tembunge wong Jawa ya ala ngono ala rupane ya ala. Tulus. Kula niku ala niku konsisten kok. Nah, iya. Wit lahir ya ala, dewasa ya ala, Nom ya ala, tuwa ya tetep ala. Ah iya. Oh konsisten ya. Konsisten aku ki tetep ajeg ala terus. Takon niku aku. Ala kok bangga. Lah apa sing digelani wong kuwi anugrah? Oh iya ning ya. Anugrah ki ya angel lho kuwi. Angele piye? Anugrah. Angel to. Angel. Nek Anune gerah. Anune gerah. Aneh Angel ya. panas banget to. Arep ditepasi ora koso. Kuwi nggone dalange jarene. Lemri kae. Jati kuwi. Aja marai mancing-mancing kono nesu karo aku lho. Ora. Saiki diselani tembangan apa Mas? Nggih. Sampean manganu mangkagungan pamilih sapa monggo. Selerane sampean sing kaya ngapa sing manut kondisi sampean. Sik to sampean Manut kondisi. Nek kondisine tidak baik-baik saja. Tegese nganggo surjan ki ya sing saukuran ngono lho iki. ora ono. Nek ukurane pojokan kae. Iki saukuran karo iki. Ora masalah kuwi didelok apa Ngenge. Oh. ngenge iki sepira. Kaya tawon. Durung tak tuding wis watuk lho iki. Iki tudingen iki. Wis Wah watuk. iki sinden apik iki. Ayo. Jenenge Titi. lemah. Apa? Siti. Apa tegese Siti? Apa tegese? Isine wong mati. Wong ora ngono kuwi. Sing apik wong tuane omong kok. Iki niki terus sing ngayal niki. Ngeyel, heeh, karang pancen turun bapakne to. Ampun ngoten to niku kanca kula sakniku kula karo anake. Lah aku arep Siti isine wong mati. Lemah. Lemah. Heeh. Dialem mergo wulu wektune iso dimamah. apik. Gedang. Ling geget bar madang. Oh iso, Mak. Montor. Iso ora. Montor. Kuwi bablas. Alehmu takon gedang, ling geget bar madang. Gedek. Apa gedhe? Gedek. Gedek. Ya omahmu kae gedek iki kono kae. Ya ora, gedek ki ana dhewe wae. Apa? Bar geget gedek-gedek. Ah gebres-gebres mesti. Gedek kok dipangan Gedek ya. kok dipangan. Gembok. Apa? Sing gegem kuwi simbok. Mula sing nggawa kuncine bapak. Ngawur ya. Gedek gembok. Gedek mau iso, gembok Iso. Gembus. iki ya. Ora macam-macam lho. Ana. Gembus lho. Gembus bar digegem diambus. Gembus.
Geli modar kowe. Apa? Geli. Tugel bener nggon Ayo. tali. Aduh. Udu ya Le. Aduh. Otakmu mesum kowe. Geli tugel nggon tali. Mulane sok risi to. Mergo tugel. Geli. Gedebuk. Piye? Tiba. Cangkem tuwai pinter le ngolale rembug jantenan. Lali-lali dhisik aku. Nyok. Ya Dek, sapa Dek iki? Sapa iki? Tunggake. Jenenge sapa, Duk? Oh, iki pejuang Bapak. Pejuang. Jenenge Bella. Kok bela? Komplite bela negara. Oh, bela. Sini. Kok dengar. Biasane aku pangkling ya belai biasane nggo kacamata iki ra nggo kacamata. Saksofon cekak. Kowe celanane jero rangkep ra? Apa mergane? Kakangku tukang kuwi. Heeh, oh tukang sekso. Seksu. Oh. Saka tenor, alto, klarinet barang kuwi. Oh, kakangku. nyekel kuwi. Tedun. Iki agek ngenteni. Garing iki agek 2 tahunan kok, Dik. Oh. Muga-muga Aja. Kudu prepare kowe tak omong. to prepare. Heeh. Mbak Bella saking Kediri. wah adohe kono lho. mula rupane kaya tahu. Kok kaya tahu to? Kediri sing kondang tahu apa? Tahu kuning. Tahu takwa. Aku iki wong Lah kan tahu takwa menika rupane kuning to, Mbak. aku kok kayal to kowe dikandani kuning wah. Aku ora ngerti apa senen. Dadi korban. Radong. Kok anyep ngedak sendok. Pripun? Dek Bella Nggih. mau menyanyikan lagu apa? Derek. Judule kuwi sing nyanyi sapa lagu nderek kuwi sapa sing nyanyi? Ora maksude iki tak tekoni lagune nderek iki manut. Manut. Bengi iki pendak tahun sepisan nganake merti desa. Nggih. Iki nek kowe muni nderek mantepmu lagu apa? Puwung ana presiden Amerika? Apa presiden Amerika? Orjen? Waton meneh. Oke Regen kok ya. Keregen orjen. Suwe nang. Kira ana orjen iki. Ana iki mau nggo lagu Kuwi du orjen iki lho, iki cangkeme iki mau. Sekso iki mau rumah samu orjen. sing mangan tahumu. Anggur sudah? Kurang Sing tererorot mangan tahumu iki lambene iki. lancang. Lah kok lancang piye to? Ora ngandani saka mau. Aku rak malu. Isin. Monggo, mantep apa Mbak Bella? Wonten awala mboten. Ana iki ning ya metagian dadi layan. Tagihan listrik. Masa nawala kok tagihan kuwi lho. Ya nawala ki layang. Maksudnya iki layang permintaan. Nggih. Oh, ya, wonten. Mundutan. Mbok sing rada wonten request mboten. Wonten request mboten. Wonten request boten. Oh. Bapak-bapak, ibu-ibu. Bapak Ibu, Bapak polisi sing paling sepuh. Kok Pak polisi apa sepuh? Kapolsek iki tuwa dhewe. Kok tuwa dhewe? Sekes pol ki wis tuwa to. Ora ngono lho. Kuwi lho sing Pol-polan. lek nebahan kuwi lho. Monggo Nggih. Dek Bella, napa Dek Bella? Derek. Napa, Bu? Pak. Nyuwun apa, Bu, Pak? nek sing- ora ana sing pamundhut mantepmu apa, Nduk? Nah, ngono wae, mantepmu apa? Ora sasakon kancane. Aja Ora ngono, nyambut Bella. gawe yo. Bosok kowe malah. Ayo. Kok playon? Nganu mawon. Sesi demen.
Sesideman. Nggih. Sesideman iki sing piye, Ben? Favorite dalange. Woi, favorit. Nggih ta, Pak? Wah, favorit dalange ternyata Sesideman. Nah, Aku jumbuh karo kelakuane. lah mula niku. Babar wirang nek iki nak tenan yakin. Ora apa-apa aku ngertu-ngertune dhek kok. Padaknya. Niku pemain nggih, Mbah. Dalange niku pemain. Udu Lah, seneng Sesideman. oh seneng. Dadi apa-apa ki Delian. insting seorang intel ki ya ngono kuwi. Oh, begitu. Resep. Resep. Meteng. Ora ngono kuwi. Ora ngono piye? Ora pas sisi depan ki set resep kecekel ngono kok resep meteng. Aku sing meteng ki wong liya kok urusane dhek kok. Aku yo. Ora nyambung. Ha ketok tetep meteng tenan e. Oh. Ayo, Nduk. Nggih, dibawani nggih. Wah, tekan ngene ora bawa nah. Wiwitane Mambu keong. Mambu apa? Keong. Kowe iki nek ora ngerti senggaang rasa melu-melu, Dek. Ora. Sing cangkeme iki lho, cangkeme tuwa iki lho. Aku meneng wae. Oh, sing nyenggaimu kono to? Kono. Oh, iya apik. Pilih kasih. Ha iki ketok dalan kuwi. Nek sing kleru sing tuwa iki meneng wae. Sing kleru kowe, wo buantem tempala sirahmu tenan. Bosok. Mergo nek wong tuwa iki kudu dajeni, Ndeng. Ah, Kowe ngerti dhewe mergo wong tuwa kuwi wis ora suwe. Kula kudu diajeni. Ora suwe piye maksudnya? Ah, mang tekan nika. Maksudnya pripun? Ini dimaksud ya gampang kesel. Pinter kowe ta? Sesuk ndalang ya. Asik malah. Anderek sang peki priya bagas. Arlinggohe kangelan. Dipangku pripun, Pak? Ora dipangku segane akeh banget apa aku ngelungguhi sego. Neng kene ora sopan. Kang oleh budaya sowan menyang kutha Piye cengkoke, Mas? Sinden kok ngono ki cengkoke piye? Sing kula pikir niku awake dhewe lair kegasiken kok nggih. Lah apa dilebokne neh njok ditokne. Weh, mosok jarene iki dilebokke meneh ditokke. Lah ditokke weteng Mosok jare bayi kedisikan. metu untune wis rangah kok ngene. Apa bocah metu kok untune wis kok buta terong. Ana dalane ajur. Ora apa-apa. Ngomong kok ya ora bener anggere wong tuwa omong salahke terus. Ben daretras kayungyon. Ya rasah delek-delek Mas nek pancen kaya-kaya ki kurang tutup kan ya golek panitisan. Nginceng sing perlu ditisi sapa ngono lho, aja delek-delek. Sesuk nek apa aja to mancing sajiwa karo sapa, apa karo sing ngendang, apa karo sing ngender. Lho, Nek nggone iku teges iki iso ngrasake jaman mengko ngono lho kowe kuwi. lho nek kula masalah niku kula niku dong. Kula
sinau ngelmune. Sing jenenge Mencala Putra Mencalati Putri niku kula niku wis kulino. Iya. Dadi nek nggon niku dhuwur kula wong kula menek kambil. Wong kok nek ana panganan kok gas-gasan. Alah sampe ya padune bekewuh ya. Tenane ya padha le gas-gasan ate ora. Terus ki, Nduk? Selendang kuning kang saking wukir. Asma Kinarya Joko jenengi Bella ki mbiyen mbok menawa wong tuane rak ya duwe nganu to, duwe Pangudang-udang. Pangudang-udang. Heeh. Nggih. Napa bela napa? Sok gelem bela bangsa, bela seni, bela dan sebagainya. Nggih. Kaya ora Yakno tapi kaya ora komplit. Kirang napa? Oke, kurange nek kuwi. Meng ora tak piji mboko sithik. Swara kurang pramana ning wasis apik. Ora apa-apa nek pancen jodoke. Gah. Jodoke. Gah Kok iso? kok kan ragat. Ndek iki ora butuh duit kok. Perawatan. Butuh, rumasane ra butuh. Butuh. Bulane butuh. Butuh apa? Mau makan apa kalau tidak ada uang? Oh ya wis. Le nggo bayar SPPPP kok ngendi yo? Lah nggih. Wong ijik kuliah to, Nduk? Mboten. Wis duwe keluarga? Dereng. Urung. Dereng. Ya wis terus kowe. Ya. Anggung romarang bendara Sulestyo pijer ngincangake alis terus tresno sesideman
najan kompak nggih. Semangat banget no. Tenan. Iki najan anu to bersih desa ning semangatmu kudu 45 lho kemerdekaan. Nunggak semi karo para pahlawan biyen. Nggih. Heeh. Pahlawanku ora mung Pak Polisi, ora Pak tentara ning kowe sinden kae ya pahlawan. Pak tentara wani mati, iya to Mas. Wani mati perang karo musuh kowe ya kudu wani mati mambengi budaya. Nggih. Jenengan nggih wonten mboten? Wah, iya. Ning dhisik kowe sesuk aja. Aja sok kok ngono kuwi mergo. Ketoke urutane dhisik jenengan e. Urutan iki urung mesti kadang kala ki kerene iki sok kesilep ya. Urung mesti wong nyatane kancaku dagelan ki ya sak adikku kabeh sing ra ono. Wong bluluk njur tiba wae enten kok nggih. Ana dadi ngono kuwi bel pasrah karo sing kuwasa. Nggih. Iya, apa pasrah karo gadeyan ya ora mungkin ya. Domongi kok. Apik, jogetanmu apik, Suk. Heeh, golek pasaran nang kene. Pripun carane? Sesuk golek duit nang kono Kali Praga. Ken ngopo kula? Kowe wong golek wedi iki nek nyawer jan tenan nganti ilang sak tenggoke kok. Domongi kok ora. Engko. Ya. Weh, sing jenenge golek wedi niku kanca kula niku ditakoni nyambutke ning ndi? Sorry aku wis urip kepenak. Oh. Nyambut gawe ning pertambangan. Tambang wedi. Bul nambang pasir kuwi mau. Mulane kok cengele ireng banget. Nek kuwi ngonekke aku. Mboten wantun nek niku mboten. Aku ireng ki ora mung tak gupaki wedi kok. Napa to? Weh, aku ki pensiun ki tenan lho. Pripun? Nyedot WC barang tak lakoni. Wis penting halal kok mboten Halal. napa-napa. Kepara lehku nyange karo lehku nyedot WC ki hasil akeh lehku nyedot Angsal pinten sak sedotan? Nganti saking seneng iki ngomahku tak tulisi kok. Napa? Telekmu adalah senyumku. Tenan kuwi dadi tenan urip ki kudu anggepe yo pensiunan polisi ki yo gagah apa? Ora. Angge meso lumayan duwe pensiun, kula ora duwe pensiun. Ora ngrasake ekonomi. Awegah ngrasake sampean marai bunek. Ya udah ngrasake bela wae apa? Loh, ngrasake budayane. Suarane. Kuwi jenenge wong tuwa sing ora iso meper hawa nafsu. Wong ana wong ngomong kok ngono kok ya senengane iki. Patun. Tuh. Alon-alon ya bel anggepmu. Nggih. So nek selo wae bel nek ora ana Pak Nek Dewo selo kuwi. napa? Nah, Keng napa? ayo tegese iki pas aku ora ana kae ngono lho. Baik senengane cok nimbrung-nimbrung urung jame wis disuki. Jare nang jame kowe wis nusul kuwi lho. Karang selak geblet. Niki dilanjut mboten le sesidik. Lanjut. Ya engko tau wong sing bayar aku kok. Wong sing bayar aku kok dadi kono sing perintah ki lho. Bayarmu piro karo kae? Wah, aja domongke. Saru. Mergo sithik gitu. 75 Pak De. Melu aku, tenang wae, selawe. Lo malah midon. Wis yo. Urip ana kutha gedhe kemetak tukone mamasa isine kame apa-apa wae senadyan sesideman mesti tak
bengi saya Hot. Saya hot iki apa? Hot niku panas. Oh, panas. Ya. Aku golekno bubur sing hot. Ana ki Teng bubur. pundi? Ya pokoke nang wae nek kuwi. Anane bubur semen gelem ra. Ya sampean ra sia-sia. Mosok Sentimen. sak perjuangan kok kon mangan bubur semen. Nah, wong dadak nganggo hot ngono barang kuwi kok lumayan iki hot ki apa? Wani pira? Syukur kowe ditantang karo para pamriksa. Urip ana kutha kene kowe tak tukake masa Matur nuwun. Matur nuwun. Genti sijine, Mbak. saben bengi Jengglengke lho, Mas. nyawa Deng, kowe sing enom tenanangan. Ayo. Ler ngono lho. Kaya nggon YouTube kae lho. Getadu tadu, tak genten tak tung ler ngono. Oh, tarane wetengmu lara kowe ngene-ngene. Ora iki ancang-ancang, Dik. Ayo kowe iki rasa kemaki wong iki wiyagaku kok. Dadi kowe ngadeg kok. Oh, iblis. Aku nek arep pentas sukses ya nggo-yoga dhewe. Dalange atos iki dalange. Ya Maksud bener. kuwi Kaya ora. sinergi ngono kae lho. Dadi getadu tadu, tanggung ku tak tung jler ngono kan wangun le ajlok. Wangun apa ndek wong kok diwangun. Nek ora marep manggo ndek wong ya mau ki saka ngomah nggawa dhewe. Ah kita malah Aku yo enak mengendor rene gamelan ra nggawa ya go mah ngamuk-amuk bocah ora. ketoke malah kaya Ngono ketok iya ana sing tuwa barang ning kaya mung tuwa tok. ayo Iki kok kaya kleru to dhewe. Kleru ya dhewe kleru ya. ora. Piye? Ya bener. Ana wong tuwa ya tuwa tok ngono. Rumangsane iki sing tuwa dhewe aku. Heeh. Aja dipikir tuane. Dia pikir apa nih? Aku ki ora Nguyah-nguyuh wae kuwi lho. nek karo kowe mono aku ora apa-apa Mas bocah kae lho. Wong yo kae. genang deret wong tuwa kok ya ora digunakake. Heeh. Masa wong tua kan jenggleng tekan ngomah iso tedun. Urung jenggleng aku wis tedun. Mau piye? Sit. terus ki mboten Terus Sik mau lho. wis ben kok nek ngamuk yoga engko tak anune. ya Adang ning panjatan kuwi, Dan. Ora metu panjatan kaya Untung diden. Dek langsung metu JLLS. Jeles. Kowe ra usah do ngurus dalanku. Dalanku lho. Dalan. Yo, yen memajang mung Rasa nuturi. Kaya pinter-pinter ae. Wong kowe kaya iso-iso, wong kowe wae ngwe pales kok. Watuke blero. iki ming ater-ater lho, Dik. Ha kono wis ngerti kok. Mongko ya ana sing tuwa lho. mengkaro Kita piye iki mengko kean pola tok ora dadi-dadi Ora kan pula tok iki pengendangku ora met karo aku e.
Metonamu nek pengendange apik aku wis asam urat kok. Kan apa mau Wong sikile iki urung seleh kok wis kok selehke. Mulane nek pas Nek pancen kowe iki profesional manut kendang. Heeh. Sikile digantung aja guru seleh nek kendange urung seleh. nek kok codot. Sikil digan ngedang tade ketak tak kok ha iki ledere kapan? Ya aja nesu karo kono kuwi kreativitas Sing cah jenenge nom-nom. gendul ki nek tutupe nganggo sempol, kendangane tot. Ngono. Iku linoe. Tat. Bluk. Seni kok Terus ke? nyopot gendule kendang. Oh luput pisan kas tak amuk depan. pindah urung iki. Terus. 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 Kembang wae Oh, basa pas dia to. mak ora Ayo sik pe. awal. Tuk jreng. Wis. Iki setelan ngene iki mau. Lumayan. Sip nek iki mau sip kowe. Lumayan. Nek mau no. Kowe bali liwat ngendi le? Ngomong. Arep ngopo? Nunut. Wani po. Ya pertengene Mbak Siti. Nah, iki mesti halus iki. Iki Kok- aja kok dienggok-enggokke cah. Iki cah anyar. Gunung Ora anggo mlumpat ya iki ya. Ora anggo mlumpat. Oh, agak ancang-ancang kok ya. Ora usah trikis nek kowe arep kompak ya kowe nggo yoga dhewe. Ah iya. Kowe mangsa nyai piye. Oh, garapane cah nom-nome ngono kuwi. Domongi kok. Aja dikandhani ya ora nyumbang ya. pacitan Ora. Kok Getak-getak. Urung. Ora arang. Iki le mate kapan? Terus le. Ah terus no. Kok apa? Gatel. Karane buayane sok-sok kaya serso. Wani po. Ayo, Yo. yuk. Selanjutnya Nguk semua. kowe ngungak weruh demit malah nang kono. Weh, demit ki apik. Apik kok di? Demen memitran. Kuwi jenenge demit. Oh. mula Gawe-gawe. Dagelan kok tok bantah to ya nyuk. Keparat iku ya. Ayo mesake bela ndak ora konsentrasi. Hati lho cah kuwi nek kodame metu rampung kowe.
Sing ngabani dalange ora kowe nyuk. Sak karepmu dhewe. Kok kowe njur melu merintah. Mangke sing ngomong niku potong selawe nggih. Monggo bayare 15.000 tambah 10. Sing perintah men belionya. Oh, rumangsamu. Ayo parian. Ya terus. Rasa Yo, nganggo lanjut. parian. Lanjut. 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 Panas udan panas aling-aling caping gunung. Piye napase tekan ora? Gawa lempung wadahi kreneng wong sak kampung mateng bareng. Surting ora wani. Napa? Oh, ya ben. Sing tuwa. Ayo, Diati Surabayan. Lho. Assalamualaikum. Kintun salam para piantun. Gonge ora ditabuh apa nyuk? Ampun dhisik men. Yo. Ayo. Ayo mengo. Aku sama ngeteget mau. Bedek. Terus kecaping gunung wae. Oh, iki wis entek urunge mah. Ngrungokke juladoli. Suwami, ngono mah lho, urung. Misuwa. Ngrungokke juladoli marai anyang-anyang. Aku ora ngrungokke wis anyang-anyang ket mau. Ya. Wis Misuane mboten? suami to. Nadyan wadon sarata Kali kulon apa setyane kelakon minum mane banyu Terus wae. Woi, Yo, Bang. ama delok rupaku karo rupane srundeng kok jenes e. Ah delok ngene kan rada jenengan ki iki kok ya iki lho kae ngono. Ana grengsenge. Paling ora ana gisine. Ndelok Nggih, napa, wong Pak De? ndelok wong loro kok peceren kaya jenengan ki ampun sia-sia ngoten iki. aku dhewe kok ora sia-sia. Ayo. Nggih. Dek jaman
jogetane isih kena ditonton. Ora rasa anu, rasa minder. Saka mburi apik mbuh saka ngarep radong. Sekarang wis kadung sagu. Nek iso golek gawean liyane jane. Dadi polisi pohon. Patroli iki saiki tenan rapet. Maksudnya pripun niku? Hah? Patroli. Gawean sing werna-werna ora cetha iki rasah ditandangi. Wong sing cetha genah wis kulino kok dadak. Nek ngono ra sandalan. Ya nduk terus ora usah ngrusi wong tua-tua kae do Pak. Kesuwen niku. Ya suwe karo bar. Bisa Ya iki mau lagu Caping Gunung dengan irama doyak maling. Buantri Raja Mak sing nyanyi entek megap-megap. Sing Ngendang lho. sing ngendang saka Papua. Kok saka Papua. Kulinane main timpani iki dadi ngono. Wah, jane rumane seseke Raja Mak. Canom kok. Canom. Sampun nggih. Sinten meneh sing dawuhi? Hah? Dadi sing jenenge merdeka. Niku nek cara Jawa kan merdeka. Ya. Apa tegese merdeka? Merdeka niku saka kirasane rong tembung mardi lan eka. Mardi nek mangun, eka. Bangane dienggo ekono tak enggo wis to ya. Margi niku memetri, eka ki siji. Dadi sing dipepetri dening bangsa merdeka ki siji. Rukun. Kaya dulur-dulur kene tetep rukun iso nganti nanggap dalang tiap tahun. Oh, wih, lho. Sini tidak pernah dengan kesenian yang lain tetap nganggo dalang. Mergo di samping sirkulasi ekonomi itu yang dodol besengek dadak itu tetap bisa berjalan, masyarakat bisa terhibur. Pitu wae sing jenenge dalang itu garing goleke sing apik dienggo, sing ala dibuang. Oh. Kula sing dipepeti awake dhewe ya merdeka ki ya nek kowe rukun karo tanggamu. Nek ora rukun karo tanggamu ya aja ngaku bangsa merdeka, ora rukun karo tangga kelurahan,
aja ngaku bangsa merdeka. Nek merdeka ya tetep nyawiji iki ana contone. Oh, contohnya apa? Wah, kowe ora ngerti nek iki lho. Niki kula yen ngapunten nggih niki mboten 378 lho nggih. Apa 378? Lho iki tegese kan iki pirang-pirang. Heeh. Oh, iki kan pirang-pirang. Weh. Pirang-pirang. Iki ana biru, ijo, abang, tetek bengek. Ning sing penting jebret. Weh. Lah. Tetep NKRI. Anane tetep merah putih. Tenan. Aja dicilih lho. Aja dicilih arep mirang-mirangke. Sampean kok terus iso gawe Kyai Pleret. Kyai Pleret. Ra tenan to, aku wis mbaten. Wis mesti dipaido Tetep karo nyawiji NKRI. Apik harga mati. Bermacam-macam tetap satu jua, makanya Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangruah tidak akan berpaling satu NKRI. Siap. Helok tenan. Oke. Apa iki mau? Oh tepuk tangan. Kuwi nyicil. Oh nyicil. Nyicil piye? Mek sak keplaan. Sak keplaan. Engko nek aku mlaku yo dikeploki bareng karo. Oh Marwata Edan. Ngoten nggih, sinten Matur nuwun niki nganu nggih nyingkat wektu tak nutuke cerita sik. Oh Muga nggih nggih. disambung gara-gara. intine nggon crita niku iki maniman. Sale hari iki Tresna Buddha kalih wayang niku ndelok sore wau jenengan ngendika dandamenge ning iji ana perhatian. Heeh. Nggih, monggo pun lajengaken. Oke, Nggih. nggih. Matur nuwun, nggih. Nggih, nggih, nggih.